Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy. Siap, siap. Wah, engko sing luwih hot, sing luwih jos. Ya, nggih. Mbak Turne glaring crita luwih dhisik ya, Pak. Iki Nganjuk. Nimas jejimating Tilamsari liring pandan kamarutan satemah pinter mrawasa jroning kayu. Garwanipun Kakang Yayi Bathari Dresanala sewu mulya sing ndak krasa, sewu marem sing ndak gegem, mung sira paraningsih kedunging katresnan papaning sumindi rasa wuyung ingkang handhuku. Sanadyan geni bisa pisah kelawan panasi, segara pisah kelawan gisike, gula pisah kelawan manisi. Nanging tangeh lamun Arjuna pisah kelawan mustikaning jantung ya kuwi jeneng sira Yayi Bathari Dresanala. Saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijining pun kakang. Yekti mimbuhi kabagyan prasasat kejugrukan ukir sari kabladaran samudra madu. Aduh Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten katresnan paduka dumateng kula saha wiji ingkang kula kandhut. Pangeran, kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairing jabang bayi benjang sembodo netepi dumateng kekudangan. Yayi Dresanala ndak rewangi cegah dahar kelawan guli, ndak suruh pandonga suci ing pamrih lek ing jabang bayi besok wilujeng niskala satemah dadi putra ingkang garbi budi luhur sarta dadi srana kamulyanipun kakang lan siadi sumrambahe katentremaning jagat saisine Dresanala. Mong sira merak ati. Murdani arum-arum ngendano awiyat Narada ngepalani jawata sukamula. Yang kanan suku kasih. Sidam sekaring bawana langgeng yuga rahayu sagung tumuwuh. Kawula nuwun sewu Kakang Gunarsi Narada katuran pinarak ingkang sekeca Kakang pala-pala. Berkenjang pak-pakong warudaya slere buntute acel kater. Inggih Yayat. Yayi Guru mboten kira sekeca anggen kula sowan salam taklim kula katur di. Inggih Kakang Brawalan anggen kula mundi. Batari Permuni diprayogake anggon sowan. Kawula inggih pukulun sembah pangabekti kula marang tuwa kunjo sangadi pukulun. Iya iya ndak tampa gawe bangga ing rasa. Putra ulun nggih Bathara Brahma. Kawula nuwun penimbalan kang ngadhawuh. Rama kula namiji dumateng ingkang putra langkung rumiyin kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti. Kunjuk wonten sahan padha paduka Rama pukulun. Iya iya. Brahma ndak tampa gawe bangga ing rasa. Kaliyan ingkang putra Arga Dahana cumadong dawuh paduka kepareng miji dumateng kula daya wigatos ing karsa. Kaliyan ingkang putra ngangklungaken jangga miringaken karma nyadong kumantahing sabda tama paduka Rama pukulun sanghyang jagat pratingkah. Ruming mula ruming mula ruming mulat surat sari. Ruming mulat surat sari. Bathara Brahma. Yektine jeneng kita mesthine wis uninga lamun ta palungguhan iki kahyangan Suralaya. Nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para hapsara lan hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep, disaring kongsi lembut. Timbule prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumantaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu taliwongsa. Judu tegese pepacangane priya kelawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan. Mongko wis cetha pratela lamun to hapsara mono judune hapsari, satriya kelawan putri, bambang kelawan endang, raseksa kelawan raseksi. Ya merga bebrayane menungsa kelawan widodari, yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere prahara ingkang nimbrung kahyangan. Ora ana liya kejaba anggone bebojoan Bathari Dresanala kelawan panengah Pandhawing Madukara Si Arjuna iki ingkang dadi bibit kawite ruhara ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh, krama pukulun kaliyan matuk sisip nyurba samudra pangaksami. Menawi nglejah lelampahan kang sampun kawuri nalika kahyangan menika dipun serang dening Prabu Naga Taksaka. Satemah para dewa boten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Sasampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Naga Taksaka awit saking agenging lalabuhan, lajeng paduka palakrama kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos ripalungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggih pun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugrahaning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini, sampun bobot andungkap Sapta Candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika nggadahi dosa sarta kalepatan, Bu Ulun? Iya. Yektine pancen ulun biyen uga ndhodha marang kleru. Mula lamun ta dewa wis ngrumangsani kelawan lupute prayogane nggandandani pakarti supaya prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brahma, ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna kelawan Dresanala kudu dipegatake. Gunjing langit kelap-kelap katon, lergentange ngalis risang mawe gandrung, sabarang kadulukir moyak maye. Aduh, krama kukulun jimat sesembahan kula. Menawi kula saged nampi, nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasian kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng, Bu Ulun. Mula kang mangkono, kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha abote. Ya kuwi antarane katresnan kelawan kewajiban. Lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban neng ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo kang kusrana sireping ruhara iki ora ana dalan kanthi nempuh kejaba jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi si Dresanala kelawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakwise mengko Arjuna wis pegatan kelawan Dresanala. Bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresana lan uga putra kang kinandhut. Ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Menapa mboten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi ngurbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebendu. Watonipun anak kula kekalih menika mboten dipun pegataken. Bathara Brahma, iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem nampa kanyatan iki, ora gelem megatake katresnane putramu, tegese jeneng kita mung mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu, ning kowe tega mentala nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Kadi karunaning kaswase neng marga memalat kong kong riseng konto masret mojo leng-leng laluhan ngulati surya mangrang sang waya ing Wadalah. Kawula nuwun sewu Adi Pramesti. Nadyata ingkang ngraka ing suduk pangudal-udal mboten kajawin. Kepeksa kula sumalana matur nilar ing tata krami. Nuli kados pundi Kakang Gunur Sinaradu? Nuwun sewu Adi. Kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun to ganjel lan ganjil. Ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut reruntungan tur nedeng-nedengipun pepasian. Ingkang loro-loro nika wau sampun pikantuk wujudipun nugrahaning Gusti ingkang awujud katresnan sejati. Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken. Menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakra bawa. Menika semenipun wonten sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang mangtindakaken supados ingkang putra pun Dewasrani kalampahan palakrama dhumateng Bathari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Naradu. Jernyatanipun banger gacin abang ijo butek bening ing mapan wonten ing kahimbangan menika wonten purba masesa ulun. Ning kula dados kamuwa menika kewajiban kula ngemutaken dumateng paduka menawi klentu. Ibaratipun nuwun sewu, kreta jaran sakusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kreta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jengandika dados kreta lan jaran. Kedahipun manut kaliyan kusiripun. Menawi jaran kewan manut, gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus, mesti kula badhe nderekne yen nganti cemplungne teng jurang, kula mboten purun ya. Kakang Narada punapi kula kaliyan paduka menika ngibaratipun keris kaliyan rangkanipun. Leres, paduka kerisipun, kula rangkanipun. Kenging menapa menika wonten keris sing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun mboten purun? Merga kerise bengkong. Keris niku yen bengkong dilebokke teng rangka, rangkane ingkang badhe kesakitan ya. Mila kula mboten saged nampi. Menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula mangleren kemawon saking golongane para dewa. Lah iki sing tak enteni. Pak Pak Pong Warudaya mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah, entek-entekane wong panguwasa kinarya gada mesti bakal ngancam ngincim arep nglereni karo kancane. Nggih, nggih, matur nuwun. Dilereni mboten napa-napa, nyatane tanggal 25 batal mawon ya. Ning ngaso kok tak tumut sinten-sinten mboten masalah, campur sari nggih mangkat ya ngeten iki. Ning nuwun sewu, saderengipun kula nilaraken kahimbangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun papat. Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka kalih hukum adat, angka telu hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka papat menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati, contonipun metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk, mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping, ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka kalih nengge hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani, ora kudu ingkung kebo tenan, ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sungu saka pring, niku wis muni kebo, danyange ya wis ora protes. Wonten malih budaya wonten ing desa, kowe kena ngrabi wanita desa kene, ning syarate kudu bisa menehi sra-sran emas sing gedene sak gentong. Niku mboten kudu emas gedene sak gentong, ning emas 3 gram diwadahi gentong niku ya jenenge emas sak gentong. Sing wedok bar niku ya calone mesti gelem lumah niku mangke. Niku ning ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum kahimbangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah ketel, yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani grogoti nyolong bondo negara. Ning gandeng mapane ana dhuwur, sugih dhuwit, duwe pangkat, pinter omong, mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep, tegese hukum mung nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik, dimari ublek, lingguhe diklik, yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik, niku wong cilik. Ning ingkang pungkasan yani, hukum karma utawi hukum dharma menika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngundhuh, utang bakal nyaur, dandake bakal nganggo. Menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru Narada ora melu-melu. Paduka menika tetungguling para dewa. Mila kedah kagungan kawibawan ingkang aku kudu diwedeni karo para dewa. Ing wonten dewa Kempong Pira Jambul Wanen, nenggipun Bathara Narada prandene dinggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom, dewa sing cakrak-cakrak, dewa sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni. Ingkang rinten dal tansah nyenyungah dumateng penggalih paduka pukulun. Kula kandha kula rumaja menawi Narada kedah dipun lereni saking golongane para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebol. Parandene ngendel-ngendelke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Merga ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teka banjung guyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun ta aku dewa Kempong Pira, dewa cebol. Apa raimu ki bejaji apa piye? Apa rumangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngiluwa kowe? Ngiluwa kowe sawangen raimu ki gilane kaya ngono. Parah ngenyek karo Narada ra gelem dhewe. Ora ngiluwa karo githok kowe. Wah. Ya akure kaya begenggek nender-nender kowe. Diperlokaken nista kados mekaten parandeka paduka namung kendelan kemawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi ta pukulun. Nyatane kowe nglakoni ngono apa ora durga? Batu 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 inggih pukulun. Nggih. Kenyatanipun ngibarate panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng paduka sang adi pukulun. Ih. Ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas. Sing baku ri palungguhan iki ora ana kang njlimpeti. Kakang Narada wis misih. Tegese ora ana klilik mungguh netra anggene nata supaya putramu Dewasrani bisa ngalakrama kelawan Dresanala. Inggih pukulun. Leleng griya mang mangkong tambah iman. Nuwun sewu Kanjeng Rama Pikulun. Kula ingkang putra pun Dresanala ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji. Mawantu-wantu kunjuk sandhar padha paduka Rama Pikulun. Oh ilahi awit namasku namasidan sekaring bawara langgeng iya iya Dresanala. Ndak tampa gawe bapa ing rasa pangestulun bae ditampani. Kula inggih purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhar padha paduka Rama Pukulun. Iya iya Permadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae mara gage tampanana. Kawula inggih purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Rama Pukulun kagyaksa taring manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari warga dahana mriki. Menawi wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken kalilan ingkang putra ngangklungaken jangga ngilingaken karna Rama Pukulun. Sira iku swanci pisah lan jeneng ing wangi Iwa kulineng ati becik sira neng praja. Suwiteng Narapati mongko wekas sing wangi yo pekat teteki Sadurungipun Rama mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari Arga Dahana kene. Yektine ya saka gedhene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin lan kumacelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresanala nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna. Inggih Rama Pukulun, kumaing jagat kurping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari kejawi namung Raden Arjuna. Kula sampun kula sumpah kula sampun prasetya ngantos kukuting jaman boten namung mapan wonten kahyangan nanging ngantos kelanggengan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bagi yen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Apa isih ngrembaka gedhene katresnanmu marang Dresanala? Aduh, Rama Pukulun, menawi kirang pitados kaliyan kasetyaning manah kula monggo kula aturi bengkak dada kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung inggih namung mustikaning nala mutiarane gesang kula nenggihpun Yayi Bathari Dresanala. Arjuna wonten dawuh, jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padhang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujude jejibahan dadi apa? Inggih awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu hayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe ngiwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki tak gondeli? Saged. Merga piye? Karana satriya menika hampekipun kedah bawa leksana. Lah iki sing tak anteni. Muat Sang Arjuna Sesmunira kamanungsan sawangya gendrek mamanis kliringe dikamantian Arjuna wonten dawuh yen pancen manut kandhamu sing jenenge satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung. Ning ya gene wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyangan Arga Dahana. Rina wengi mung tansah sumandhing kelawan garwamu ya kuwi Dresanala. Mongko wis cetha ngega tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara. Yen kowe ri palungguhan iki mung jenjem apa ana kahlangan sumandhing karo bojo, ngrasake nikmatmu banget sing kaya ngene, banjur babar pisan ora kumlawe tanganmu anggemu ngayomi sagung para kawula dasi. Kira-kira yen patrakmu ndok tutuk-tutuk kaya ngono apa ora tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu? Oh. Langing kalanggan aksara pandamun tara timur lir kekunang suram sorote tanpa adyang Kanjeng Rama kula mestinipun paduka pirsa bilih palungguhan samangke kula ndeng bobot pitung candra menawi ngantos anak kula minjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun tartamtu badhe ajur mumur ingkang dados manah kula kula. Dresanala ki tak kandhani. Dina iki kahilangan gunjang, kahilangan geger. Bareng tinaliti manut dawuh pangandikane pukul Sang Hyang Girinata merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Dresanala. Mula kanggo srana nyirep dahuru ingkang nimputi ana kahilangan. Ora ana dalan sing kudu tinempuh. Katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake, kowe kudu pegatan. Oh. Kaya sinambring glegek jangkunge Sang Bathari Dresanala. Pangandikane Kang Rama Bathara Brahma ngujit dumateng penggalih. Gedhening katresnan aboting kasetyan yekti tan bisa pinisahake. Parandene samangke gagar wigaram biar buyar. Merga kagiles dening wengi sing kahanan. Mangkono Sang Ayu amung ngalumpur datan badhe karekat kaya lina sanata bebayune. Kembang-kembang kang netra nadyan magep-magep megap-megap. Awijil kang dadi ature. Oh. Tetewa kejem sarta wengis lampane ngakedah kula sandheng nadyan kados pundi kemawon paribasan donya menika kiamat. Katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna boten badhe wonten getipun. Sampun dados sumpahing manah menawi ngantos kula pisah kaliyan Pangeran Permati.